ngaturaken menggah atur nangkapacana ugi hanampi pasrah atas Mbah Nuwun panjenengan Bapak Abdul Karim Bapak-ibu ingkang dat winantu saking bagi mulya pun kepanjenengan nalika semana putra kaki saha nini pengantin legah mring sak madyaning damar kancana bale makut sumber pantal warna ciptaning tedak Sang Rama mangke temuli didi manjing sak madyaning bale panti pambusanan katalah kirap angka sepisan kirap kanarendran ingkang perantu beli mangayun kunjuk rangka Mas Joko Garing samaptelan satu digati hamrati desaken menggah lumampahipun monggo Mas Garing sampun siap nggih saranane wang yen lohong betah lopo kurang guling heling ngosolah jat meko yen wicara kudu manis boreseng semping sasama samaning manungsa sami ho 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 yo kapiarasa swaranipun lerondake tamtama para prawira sagaca magita kita yo as hop saranipun yo lolo ya op As
Mas. Wis dinaket Ki Suba Manggala ngarsa Sri Maranata. Arep regatek ingkang samu mresiba miku Mas. Sung pakermat jengaring Sri Narendra Muda yekti katina saking Mandrawa. Jrotyas wuya. Halo, miku Mas Mason. Sritena ning pasewakan busana. Suka maneka ana mandhap saking Siti Inggil Binaturata. Risang Narendra Muda kekalih ciptane kan tedak cangkra menaliti kendhu kenceng pranatan jroning praja miyang gemah makartining para keledasih. Tedak cangkra ana sanggayu wahine bebrayan mulya ya wahyu judu mungguing